masuk ngelewek jangan. Cuy, iku sawahe bapak iku. Kok seneni? Wis delik-delik ae lho. Ya wis ayo. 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 Ini ya? No. Nak nomor ini rek iki. Aduh. Ses. Duh. Nduk sawahku ae rek. Opo iku? Duh. Sopo iku? Duh, sawahku rek. Ayo, Munculin nang sawah kon, Ayo. Oh, ya ampun. Nang sawah mana kon? Ndak ada saya. Malah dililang sawah ngono ae gak oleh. Jenenge tohir iku. Soale tak adus ae wis. Ya apa lek kinto diseneni. Coba kilo wis gua. Walah, salah dhewe kena tohir maneh wisan. Waduh duh. Aduh saya. Wis kok lagi gini rek. Iya, ini bapakmu awal. Aduh aku mau digepuki aku. Kira sendiri. Ika meneh-meneh rasane sama meneh ya. Iya, nenek kok ayo.